wae. Ya pas gebis kaku. Suaramu kok iso apik men to, Nduk? Oh iya. Kowe iki nek nembang mbok mikir rasa ada-ada, kok kaya wong padu ae lho. Enggak, nanti kalau dideketin kan jadinya nggak enak gitu loh. Lagi ini kan nggak enak ya kan. Pepet labi gitu kan rasanya kayak kebaidu gitu loh. Padahal biasanya nek ngono iki malah anu iki ya. Apa? Ayo. Jenengan kan ora ditokke bojone jot kangen kuwi. Ayo nek, aku tak seneng, aku nyawang caramu nembang ini unik kok. Lain daripada yoga yang lain. Kok yoga? Sinden. Yo iya tak kira yoga. Yo. Sedok bebek sak losen iki kurang. Kurang. Ya. Tak tambah. Kurang. Energinya itu kurang greget gitu loh. Ya mungkin iki tak tambahi. Leren delok. Ancang-ancang sik. Ya. Wah, Pak Supadi kok ya melu nyelo-nyelo Pak Supadi. Enggak kudu konsumsi kok mbok luroi aja. Matur nuwun ya Pak Padi. Ya siap. Wis. Ya lho. Piye? Lek canggih ngasih jengat ya. Elok, Pak. Enak ta? Kudune iki lek jenglengi mak jleng. Ngoten niku. Oh iya, bariki. Bariki ya, Pak ya. Ya, direng-direng mau piye mau? Ya, jleng. Ya oke, bisa apa nggon konsone mbok icrit-icrit ngono iso wis. Oke, baik. Direng-direng lho, Bun. Cuk, ayo. Jenglengane cara mufidah ngono. Coba. Sing pas akhir ya. Iya. Ya. Ayo coba. Pun mantap. Enak to? Karo pacarmu enak ndi? Kok ngono ta aku iki gak duwe pacar kok. Mosok wong ayune kaya ngono ora ndek pacar. Sumpah. Golokin deh. Iya, rasa sumpah-sumpah to. Oh iya enggak. Wong iki ora ndek agama kok sumpah. Duwe. Agamamu apa? Indonesia. Ayo bener. Ya kan maneka warna ya kan. Agama urusan masing-masing yo. Apa tak teko-teko? Aku ora butuh agamamu. Oke, yang penting berbuat baik gitu. Ya, karepmu. Ya walaupun agak Indonesia agamanya gitu. Isih mending agama Indonesia. Sing bedhok kuwi agamane agama reyok. Niku berarti napa niku? Wah, wis warok kuwi. Warok nggih. Waduh, Warok sabilen. Kita pe napa namine? Wis aja mbok terus ki aku ya wis ora ngerti.
Tapi naga skater lereno sadol panter bareng nekat ae makani naga. Ha iya. Alah ya Allah. Adol pinter. Lah ya dene wong pinter malah kadol. Yo terus ngene. Merinding kula kesar kula niku ki merinding. Urung tak abapi ya wis merinding. Ha iya. Jenengan niku jamune napa to, Pak? Wes jamune aku ki sapa-sapa. Apa-apa. Ha Wah, iki perlu dipertanyakan ngene iki. Aja wis aja mbok genahke ya, Nduk. Kok ndak aku bingung. Ha iya. Iki kancaku ngerti kabeh. Kok nek ngantek aku salah ucap. Ayo terus. Ayo. Kita ki bae ya, saya. Yo. Mandek. Jawa men. Allah. Hujan panas naik ben asrep ngoten Oh Pak. iya. Biar agak Dingin. sejuk-sejuk gimana gitu. Iki hawane ning kene ya anyep kok. Lah nggih anyep kula ngasih beto kemul. Kemul apa ya? Kemul mega kandang langit. Ha iya. Mboten no nggih kemul niku lho Pak, selendang. Oh selendang. Nggih, amargi temri kan agak sejuk. Biasanya kan Semarang itu panas. Panas. Nah, kalau di sini tuh agak sejuk nggih. Dingin ini termasuk pegunungan Jabungan. Kira-kira ya ngono. Cocok nggih berarti nggih Pak. Cocok piye? Pasti hawanya enak. Wow, enak. Ning kene iki program KB ora pati jalan. Kok ngasih tekan program kabeh Pak? Ora, aja mbok genahke. Oh nggih, maksudnya kan kalau semisal nginep di sini agak dingin kan enak gitu. Ya. Coba bawa musik iki sartek ya iki. Iya, napa? Parian urung iki mau. Dereng. Ya, yo, menek parian eling aku ya. Pon niki. Ya yo parian. Barang niki yo. Wis Pak. kelewat. Pun lewat niki. Ya wis ora apa-apa. Lah pripun? Terus wae, terus wae. Langsung terus. Ya. Kok jenengan gelo. Iya gelo jane. Iki ndak apa-apa niki disambung parian mboten. Ya wis coba parianmu kaya apa? Sinten niki ingkang kula kudang? Anu coba Pak Bambang, Mas Bambang. Pak Bambang niku pun dipiyayine. Pak Bambang turu gedang. Halo Pak Bambang, ya ampun Kiai. Sepake kemeja hitam. Wah, langge kados Arjuna Mix Werkudara. Nyondok 100. Ampun ngoten lho, Pak. Ora. Pakai wong kula. Tenane. Tuku Brambang Iki kenek sampeyan Pak terus. karo ombenan anget banget. Terus. Pak Bambang kok ganteng banget. Alah. 200 iki. Iki polahe sing nganggur. Alah, kan saya salting gitu loh, Pak. Oh, kesini loh, pekekeh ayo. Iya, ini ya
gimana ya, kayak kekurangan dari saya itu ya kayak gini. Nek malah aku seneng nggon kekuranganmu. Oh iya, agak sentet gitu Iya. saya itu, jadi ya nggak apa-apa. Urung mempan nduk parianmu Mas Bambang. Dereng. Pisan kas tuh. Pisan kas. Heeh, ketoke pisan kas iki lagi mempan iki. Coba lho kalian. Neng kandang. Lah ning kandang aduh bahaya iki. Terus Golek yuyu. golek yuyu, heeh. Pak Bambang, Heeh. aku padamu. Alah. Ikon. Pak Bambang kula sini napa pripun gitu. Oh, ampun ngoten jenengan makin nyowok bayaran kula. Ora, aku ki yo nyowok ning ora bayarane sing tak kowok. Lah? Ayo teruske bawane. Sampai niki. Ya, ya. Niki desane mboten dianu. Jabungan. Jabungan. Jabungan iki Tesa sing iso. Nek kowe ra iso, Tesa wi pinter. Oh, Coba, Sa. baik. Monggo. Tanjakno kuwi mau. Simizimu sing mbok pangan kuwi mau lho. Apa? Simi ki apa to, Pak? Simizu sing dipangan apa? Itu namanya Oh, dimsum aja. Astagfirullah. Pasti ku ngarani Shimizu. Shimizu sak saretiku ki sabun nih, Pak. Nggih, Pak. Shinsui. Oh, Shinsui. Aku yo ngerti nek sabun kuwi. Bojoku anggere tuku kuwi tak penging. Ayo. Lah apa? Larang. Bojoku anggere aja kuwi aku. Oh, kok jenengan nutel mentok kala bojone jenengan niku ki. Ayo, ayo. Elek, move. Alah, kuwi gawe sentire metu. Wedi kali klok-klok kok jinak lho, Pak, ya ampun, Pak. Pak Padi. Niki sing maringi sinten Pak Padi? Sinten? Pak Bambang. Bambang. Alah, Pak Bambang matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan niku kathah rezeki. Amin. Ora Loka. loka, Malah. tapi saya kebak. Amin. Panjang yuswa sehat selalu. Amin. Matur sembah nuwun nggih, Pak Bambang. Ya Amin. ampun. Ya. I love you. Tahu. Nek aku ya jane ya gelem lho di I Love You ni Mufidang niku. Ah, ora sudi. Oh, mbok ya ngelingi nek WA kae piye. Pun kula blog niku kula pun supe. Ya wis. Sama kalian ra. Monggo. Rasa nesu to tes, tes iki peh rata kaya swara nesu. Nah, kalian jabungan cepet. Ayo, lah esuk iki ayo. Ning Pakalongan Alah mesti kebedek ya. tuku klambi Ya. muga-muga warga jabungan Alah. banyak rezeki. Amin. Jangan kluwe Tanjuk Indro. Terus ning ngisor wit ya. Pak Musleh jodit. Alah. Lah mu beda dikeki aku ya dikeki Pak Musleh. Pak Muslis kondur. Ora Pak wae Lurah, Pak Lurah sing kok. tasih lenggah. Pak Lurah. Pak Lurah didongake panjang umur dengan parian. Pak Lurah semoga panjang umur dengan parian, Mbak Desa. Mlumah Aduh. karo kumur-kumur. Aduh. Muga Pak Lurah Ha-ha. panjang umur. Amin. Pun matur nuwun. Ya. Ayo terus kendo Mufida. Nggih. Pak Lurah lah toto-toto. Toto-toto mundur nih wayake, mundur. Yo bawa yo. Iki sembadane. Caping Dadah. Yo.
Lagu menika spesial katur Pak Lurah Manten Anyar. Pak Lurah Manten Anyar. Ngapunten lho Pak pulang saat info bocoran iki pun masalah ke bolone sampean. Menika wau enten pamundutan podang kuning to Pak. Ada. Menawi langgamipun niku podang kuning. Terus mangke rambahan ingkang kekalih niku caping gunung pripun? Ya yo diaturke caping gunung buka celuk. Ya. Buka celuk podang kuning. Ora, caping gunung. Pul. Engko podang kuning beda sinden. Oh, iya, oke siap. Kowe iki apike caping gunung iki larang dhewe bayaranmu caping gunung iki kok. Yo diaturke caping gunung spesial ugi kagem ibu-ibu sing nggon konsumsi ning transit mau matur nuwun. Ya. Yuk buka celuk ndukmu. Dados. Dek Penae polo. Sithik engkas tuntas iki ya. Jenengan tuntas kula modar. Ora apa-apa modar bareng. Tak wujuti. Dados
Oh. Ini nembang gumoh. Aku ya melu semangat lho, aku joget iki lho, Nduk. Apa iya? Oh, rumah sama raton prapetot tonton streaming ya sesuk. Yo, entek. Sakarpet. Alhamdulillah. Mudun 5 kilo. Ya. Ya, sampun nggih, Pak. Ya. Betul. Ya, oke siap. Terima kasih. Ya, tepuk tangan untuk dekmu Wida. Bapak Ibu luar biasa. Penampilannya tenang wis sinden dia ora kumangan. Ora apa-apa. Oh, niki lho Pak, jare kula lho